Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wa li walidayya li ashabi huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi mahdi wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin al-mursalin ali kullin ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin thumma ila arwahi aimatil arba'atil mujtahidin ashabil madahibil arba'ah muqallidin biddin wa ila rasyada salihin sufiyatil muhaqqiqin aina makanu masyariqil ardi ila magharibiha bahriha wa biladil hadrati syekh qutbi rabbani syekh Abdul Qadir Jalani hadrati Syabil Hasan Syadili hadrati syekh Baudin Naqsyabandi hadrati syekh Yazid al-Bustami hadrati syekh Ahmad al-Badawi hadrati syekh Ibnu al-Sakandari hadrati syekh al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad syal-Faqih al-Muqaddam hadrati Abu Hamid bin Mughazali Syama'ruf al-Qarhi Abul Qasim al-Jun al-Baghdadi hadrati Ali Tis'ah wali-wali songo Bahya Khalil Bangkalan Syekh Wasil Syekh Mursad Bahyatul Karim Ye Marzuki Dahlan Bahya Makhrus Ali Idris Marzuki Ya Maksum Jari Ya Mansur Ya Imam Yahya Makhrus Sama Syalir Boyal hadrati Syekh Bahasim Asy'ari Bahwa Habasbullah Ya Bisri Samsuri al-Hadrati Habib Abu Bakar As-Sekaf Syekh Habib Saleh Tanggul Habib Anis Al-Habsi Sayyid Muhammad bin Al-Algi Habib Muhammad bin Tahir Ba'abud Habib Hashim Habib Ahmad Al-Mudhar Habib Mundir bin Fanusawa Umaylah Hadrati Mbah Raden Abdul Fattah Bahya Khabir Sirat Ya Luqman Hakim Ya Masykur Khalil Ya Makhfud Ya Mustaqim Ya Abdul Jalil Mustaqim Ya Asyarari bin Syafiq Rahman Syaduk Uman Thumailah hadrati Mbah Basyaruddin Mbah Dimyati Sunan Kuning Pangeran Benawah Muriyah Manuasan Hongir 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 Thumailah hadrati Ya Jazuli Ya Ghazali Thumailah hadrati Ya Abu Samsudin Batu Ambar Ya Hamid Masurul hadrati Mbah Kiai Muhammad Besari Ki Ageng Hasan Besari Thumailah hadrati Ya Usra Al-Ashaki Ya Hasan Jambas Ya Nawawi wa jami'il awliya ulama khususan al-maqbur fi usulihim wa furuhim wa azwajin durati manin tasabilihim adallah alaina min barakatihim wa karamati syawal hadrati jami' abaina wa abal khalatina min amadina amal baldah minal muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat nakhusan laruh amin jadi janasan sulihim wa furuhim wa azwajin duriyati manin tasabailahim Allahumma gfir lahu marhamhu ma'afi wal hadrati jami'man ta'allam al hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Jamil Mu'allifil Kutub Khusun Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad Usuli wa Furih Anna Allah Da'asya birahmil maghfirah Sunul Jannah birahmadih Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Astaghfiru dinna shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Wa yambaghi lan sayukjo apa ayyakuna yen to ana iku laka keduwe sira apa wirdun wiridan ngajekake min qiraatil ilmi saking maca ilmu annafi'i kang manfaati min qiraatil ilmi saking maca ilmu annafi'i kang manfaati wa huwa utawi kang aran ilmu nafi' iku alladzi ilmu yazidu kang nambahi apa alladzi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifat sira bidzatillah kelawan zati Gusti Allah wa sifatihi lan pira-pira sifate Allah wa af'alihi lan pira-pira penggawine Allah wa alaihi lan pira-pira nikmate Gusti Allah wa ta'rifu lan weruh sapa sira bihi sebab ilmu nafi' weruh ma ing perkara amaroka kang wis perintah sapa Gusti Allah ing sira bihi kelawan ma min taatihi nyatane ngabukti ing Gusti Allah min taatihi nyatane ngabukti ing Gusti Allah wa nahakalan wus nyegah sapa Gusti Allah ing sira wa nahakalan wis nyegah sapa Gusti Allah ing sira an maksiatihi saking maksiat ing Gusti Allah wa yurisukalan nekaake apa ilmu nafi' ing sira zuhdan ing zuhud fid dunya ing dalem donya wa raghbatan lan demen fil akhirati ing dalem akhirat wa yubsiru kalan merohake apa ilmu nafi' ing sira bi uyubi nafsika kelawan pira-pira celane awak sira kelawan pira-pira celane awak sira wa afati a'malika lan pira-pira panca bayane pira-pira amal sira pira-pira panca bayane amal sira wa makayidi aduwika lan reka dayane musuh sira ya ai syaiton reka dayane setan wa hadzal ilmu utawi iki ilmu nafi' iku sabitun wis tetep fil kitab ing dalem kitab Al-Qur'an wa sunnati lan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kutubil a'immati lan pira-pira kitabe imam kitabe para imam ulama waqad jama'ahu lan temen-temen wis ngumpulake ing kitab sapa al-imamu Imam Al-Ghazali fi kutubihi ing dalem kitabe Al-Imamul Ghazali Al-Azimatil Qadri kang agung derajati Al-Kabiratil Khadril kang gedhi faedai
indaman mungguhe wong lahu kang iku keduwe man basiratun utawi peningal ati fiddini ing dalem agama fiddini ing dalem agama basiratun utawi peningal ati fiddini ing dalem agama warusukhun lan tumancep fil ilmi ing dalem ngilmu wa kamalun lan sampurna fil yaqini ing dalem keyakinane fawadib mongko ngajekno sira ala mutolaatiha ing atase mutolaah ing kutubul a'immah ingkana celamun ana iku laka keduwe sira apa himmatun cita-cita sejo to cita-cita fi suluqit thariq ing dalem ngambah dalan wusul maring Allah wa raghbatun lan demen fil wusuli ing dalem bisa tumeka ila maratibit tahqiqi maring pira-pira tingkatan tahqiq nyatakake masalah sak dalile waqadin faradat lan temen-temen deweni apa al-kutubu pira-pira kitab al-Ghazaliyatu kang bangsa Imam Ghazali min baini kutubil muhaqqiqin saking antarane pira-pira kitabe ulama muhaqqiqin minas sufiyati saking ahli tasawuf bil jam'i kelawan oleh ngumpulake wa tahriri lan nemen-nemeni wa husuli ta'thiri lan hasile labet fi zamani ing dalem zaman al-qasiri kang sedhilek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa yambagi ayyakuna laka wirdun min qiraatil ilmin nafi'. Hendaknya kita melazimi atau nggadahi wiridan niku kegiatan sing ajeg yang berupa qiraatil ilmin nafi', mempelajari, mutolaah, mengkaji ilmu nafi'. Artosipun kedahipun kita niki nggadahi istiqomah anggen kita mempelajari ngaji ilmu nafi'. Istiqomah keranten napa? Keranten terkadang ibarate baterai, ibarate napa niku? Wis cara lampu lah. Lampu niku lek tas dicas ngono kan bek setrume padang. Mangke rada suwi-suwi sesuk seumben sedina, rong dina, telung dina mblerek ngono ya.
Lek wis mblerek ngono kuwi, iki kudu ndang dices. Ngono lho. Mula atine menungso niku rohanine menungso butuh panganan. Mula didhawuhne nika menungso niku terdiri dari dua unsur, enek jasmani, enten rohani. Iki kudu dipahami. Jadi menungso niku tersusun dari jasmani, enten rohani. Kabeh kudu diopeni niki. Kedah diopeni. Cuman carane ngopeni benten. Jasmani, carane ngopeni jasmani dos pundi? Ya diparingi lek enjing paringi sarapan minal pecel, wa rawon, wa soto, wa gedang goreng, wa telo goreng, terus wa kopi sak gelas, wa teh tubruk apa-apalah ngono wis. Lah kuwi ngopeni jasmani, artinya dengan makanan. Makanan nggih, niki jasmani lho. Terus mangke kadang kala seminggu pisan apa rong minggu pisan ditukokne jamu atau yang lain lah. Iki jasmani. Jasmani. Lek menungso niku gelem ngopeni jasmani kopen insyaallah jasmanine sehat. Kadang ya olahraga dan seterusnya. Ngoten. Wis. Lek jasmani wis rasah diterangne ngono kuwi lah wis paham kabeh. Tapi sing nomor kali kudu disadari unsure menungso niku enek rohani. Rohani niku ya kudu diopeni. Rohani niku kedah diopeni. Nek mboten diopeni rohani niki ya padha karo jasmani, mangke saged lemes, saged rusak. Bahkan iso mati rohani. Lah cara ngopenine rohani mboten kaya jasmani. Tapi cara ngopenine rohani adalah bi ilmin nafi'. Gila. Jadi cara ngopenine rohani itu diparingi daharan rupa ilmu nafi'. Gila. Mula dikatakan paling ora para ulama ndawuhne ora-orane menungso niku seminggu aja sampai lat, ora-orane 3 dina pisan wong niku ngeces ilmu nafi'. 3 dina pisan. Lek 3 dina bahkan 4 dina kok blas ora diparingi ilmu nafi', kelenger rohani niku. Kelenger. Lemes kelenger padha karo lek jasmani ora diparingi panganan 4 dina. Kelenger apa isdet? Wis kelenger sik. Mlebu rumah sakit. Jasmani kita Pak blas ora mangan ra ngombe 4 dina. Kelenger. Sebagaimana jasmani mboten diparingi makanan 4 dina kelenger, rohani kita juga akan begitu. Kok rohani 4 dina belas ra ngrungokne pengajian ilmu nafi', itu artine rohani kita ndak mendapatkan nutrisi. Kelenger. Lah, kelenger suwe-suwe mengke mengeras hati niku mati. Lah lek wis ati niku mati, waduh, iki ati niki akan jadi hati yang buruk, dia ndak akan bisa menerima hidayah. Ibaratnya lek wis ati atos malih tanah sing keras, tanah sing atos. Kenek banyu dan kenek banyu dia ndak bisa menyerap, memuntahkan.
ditandurono ora iso apik. Itulah simbol ati sing mati. Adoh saka hidayah Allah. Sing enek neng dalam dirinya sing dipikir dunya, lali akhirat, lali ngibadah, lali lek dheweke bakal sedo. Iki pengaruh saka ati sing pun mati. Sehingga akhirnya tiang sing ngeten niki tumindakipun awon. Wis ora pengin, wis ora kelingan urusan ngibadah, golek sangu kangge akhirat. Ora kelingan napa niku lek dhek esuk bakale pindah ning alam barzah, pindah ning akhirat, wis ora kelingan. Ngoten. Dadi ini wong sing wis atine mati, dadi dhek mung kedunyan tok. Wis pokok urip iku pokok ning pikirane dunya, wis mbuh carane oleh meskipun dengan jegal sana, jegal sini, dengan napa niku sikut sana, sikut sini, sing penting oleh. Ini dampak atau akibat dari hati yang sudah mati. Lan wis napa niku wau goleki kedunyan menika ngawur lan piyambakipun boten kelingan sama sekali untuk akhirat. Ini dampak dari ati sing wis mati. Tapi prosesi ati sing mati niku ora kok ujug-ujug mati, kelenger dhisik. Lah kelengere ati niku kapan? Nalikane boten diparingi daharan yang berupa ilmu nafi' lebih dari 4 hari. 4 hari. Ngaten nggih. Mila ora-orane iki kudu dipahami. Sebab awake dhewe dalam diri manusia itu enek jasmani, enek rohani. Aja sampai awake dhewe mung ngutamakne jasmani, rohanine ora, aja. Utawa suwali rohani tok jasmanine ra diopeni ya aja. Ya loro-lorone jasmani enek rohani. Ngono lho. Niki. Nah niki urusane yang disampaikan oleh Imam Haddad ini adalah nutrisi rohani. Jadi hendaknya kita niki ngopeni rohani kita. Dengan apa? Dengan cara kita istiqomah, ajek ngaji. Lek sing urung iso ngaji, lek wis iso ya dibuka dhewe kitabe, dipahami dhewe sing kaitane dengan ilmu nafi'. Karena ndak kabeh ngilmu niku nafi' mboten lho nggih. Mangke enek pengertiane ilmu nafi' niku ilmu ingkang pripun? Makanan rohani, ilmu nafi', ilmu yang bagaimana? Enek pengertiane. Yang jelas ora kabeh ngilmu kuwi ilmu nafi'. Mula dikatakan al ilmu ilmani. Ilmu niku enek loro. Enek sing ilmu al ilmu ilmani. Ilmu niku wonten kalih, enten ilmun fil lisan. Enek mung ilmu sing neng lisan tok. Mung tinggi modal ceramah, nggih pinter-pinteran ngomong, lek orasi ben wah memukau, tapi bukan untuk diamalkan. Jadi ilmu lisan, ilmu ceramah, tinggi pinter-pinteran ngomong, nggih. Jadi lek dhek ngomong ngono ben memukau, pokok ngono kuwi, tapi bukan untuk diamalkan. Ini ilmu lisan. Ilmu lisan ngeten niki lek ndak diamalke niki mangke ancamane nggih gedhi. Lajeng sing nomor kalih al ilmun fil qalb, ilmu di dalam hati. Ilmu di dalam hati niku adalah pancen ilmu tersebut untuk membenahi atine menungso, ati kita. Kita belajar ilmu supaya napa? Semangat kita untuk mencari sangu akhirat ben tenanan. Ben atine dhewe duweni sifat zuhud, ora kedonyan. Ben atine dhewe
ilang saka sifat-sifat sing elek, iri, drengki sak pinunggalane ngono. Ben atine dhewe duweni welas asih karo sepadha dan lain sebagainya. Itu namanya nanti ilmu fil qalb atau ilmu nafi'. Yang kita cari ilmu nafi' ini. Ilmu nafi' ini loh makanannya rohani. Nggih. Mula yang dibahas dalam kitab Risalatul Mu'awanah menika adalah ilmu nafi'. Kita belajar kitab niki orang mengajarkan piye supaya bondomu ki akeh. Ben bondomu ki tambah-tambah orang bahas kuwi. Tapi piye supaya awakmu cedhek ning Allah Ta'ala. Piye supaya uripmu niku barokah. Pripun supaya menawi kita sedo sak wayah-wayah awakmu selamat ning alam kubur selamat, ning wat siratal mustaqim selamat sampai ning surga Allah piye. Iku yang dibahas. Kitab niki ra bahas piye supaya dhuwitmu akeh piye. Supaya montormu ben ganti anyar piye, ora dibahas. Ngoten nggih. Lah niki babe ilmu nafi'. Wis. Kedah ngertos kita. Ora kabeh ngilmu manfaat mboten. Enek ilmu niku dhor, al ilmu nafi', al ilmu dhor, ilmu sing bahayani nggih wonten. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau nate nyuwun dhateng Allah Ta'ala supados ditebihaken saking ilmu sing bahayani, ilmu sing ra manfaat. Lha Kanjeng Nabi dungane napa? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Pertama kali Kanjeng Nabi nyuwun iki. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan, jenengan jagi kula saking ilmu sing boten manfaat. Gila. Jadi aja dikira kabeh ngilmu niku iso membawa kemuliaan, boten. Ilmu sing piye? Ngoten. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, kula jenengan jagi saking ilmu sing boten manfaat. Dungane Nabi. Baru setelah itu Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yasha. Baru setelah niku kula jenengan jagi saka ati sing boten khusyuk. Wa du'ain la yurfa. Donga sing boten dipun tampi dan seterusnya. Tapi sing didhisik nih Kanjeng Nabi napa? Min ilmin la yanfa. Ini menunjukkan apa? Ilmu kuwi lek manfaat iso ngangkat derajate menungso. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Lek manfaat. Bahkan didhawuhne derajate wong duwe ilmu karo sing ra duwe ilmu kacek 700 derajat ma baina darajaten, derajat setunggal minggah neng derajat nomor kalih butuh perjalanan 500 tahun. Iku sing dimaksud ilmu sing manfaat. Ngono lho. Sampai didhawuhne naumul alim ibadah, turune wong alim ing ibadah iku ilmu nafi', ora kabeh ngilmu. Ngilmu nafi'. Ngono. Ilmu nafi'. Lah ilmu sing ora manfaat piye? Asyaddun nas adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'u bi ilmi. Paling gede-gedene siksaan neng dina kiamat sapa? Wong alim sing ora manfaat ngilmune. Iki lho, medeni. Dadi aja dikira kabeh ngilmu niku napa niku jenenge ndadekne kemuliaan. Ngilmu sing ndadekne kemuliaan ya ilmu nafi'. Ilmu sing manfaat. Lek mboten manfaat medeni, malah medeni. Nggih, malah medeni. Nggih, di antarane niku enten malih ilmu sing ora manfaat diancam oleh Nabi Muhammad SAW, man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'dan. Kata Rasulullah, ini nyifati ilmu sing ra manfaat.
Man isdada ilman, sapa wonge tambah ngilmune, sapa wonge tambah pinter, tambah ngilmune, walam yasdad hudan, ning ora tambah pituduhe, tambah pinter kok ora tambah mempeng ibadah, tambah duwe ngilmu kok ora tambah apik kelakuane, suwalike tambah pinter, tambah ngilmu kok tambah kemelelet, tambah pinter kok tambah sombong, tambah pinter kok tambah seneng maksiat. Ketahuilah lam yasdad minallah illa bu'dan. Tambahi ngilmu ki ora kok nyedek ning Allah, tapi semakin menjauhkan dia dari Allah. Ngono lho. Lah mila mangke awake iso anu Pak, iso mikir piyambak, ilmuku ki ilmu yang bagaimana? Aku ki lho bendina kuliah subuh tapi kok ngibadahku misalnya semakin aras-arasen ya. Lah iki perlu dikaji ulang kita ngajine. Jangan-jangan ilmu yang masuk pada diriku bukan ilmu yang nafe. Ngati-ngati. Tapi kok semakin tambah ngilmune, tambah sregep ngibadahi, tambah tawaduke, andap asori, sadurunge belajar ngilmu, sadurunge ngaji mbiyen mungkin sik seneng ngapusi, bar ngaji kok ora tau gelem ngapusi. Nggih. Subhanallah. Berarti ilmune ilmu nafe. Ngoten lho nggih. Dados niku piyambak-piyambak. Wis. Mila ilmu niki wonten kalih. Ilmu nafe enten sing ghairun nafe. Lah mila sing awake dhewe goleki ini adalah ilmu nafe. Nutrisinya hati adalah ilmu nafe. Ilmu sing manfaat. Nggih, wis. Lah sakniki pengertiane ilmu nafe iki sing piye dibahas teng mriki Imam Haddad. Wa huwa alladzi yazidu fi ma'rifatika bidzatillah wa sifati wa af'ali wa ala'i wa ta'rifu bihi ma amaraka bihi min ta'atihi wa nahaka an maksiyatihi wa yurisuka zuhdan fid dunya wa raghbatan fil akhirah wa yubsiruka bi uyubi nafsika wa afati a'malika wa makayiti aduwika. Kila ilmu nafe. Paham to nggih? Dereng. Jadi ilmu nafe niku pengertiane ilmu nafe sing nutrisine ati rohani sing dadekne kita selamat niki ilmu sing niki lho. Ilmu nafi' kuwi ya kuwi alladzi yazidu fi ma'rifatik bidzatillah. Ilmu nafi' niku ilmu yang bisa menambah pengertianmu. Ilmu sing dadekne kita langkung ngerti, langkung nyumerapi tentang hakke Gusti Allah, zate Allah, sifat-sifate Allah, pekerjaane Allah, wa alaihi nikmat-nikmate Allah. Jadi ilmu nafi' niku ilmu sing luweh ngenalke kita dateng Allah. Kenali bahasa Arabe makrifat. Ilmu sing dadekne kita luweh makrifat billah. Kita lebih kenal zate Allah. Sifat-sifate Allah. Ngoten. Sifat-sifate Allah wa af'alihi, apa yang dilakukan oleh Allah Ta'ala, perbuatannya Allah. Yang jelas ora enek kejadian napa kemawon teng alam donya niki kecuali atas kehendak nggih, kehendak dan takdir kebijakan Allah Ta'ala. Termasuk awake dhewe enjing ni kuliah subuh ngene aja kok arane kebetulan. Beh, jan kebetulan niki aku kok kuliah. Ora kok kebetulan, itu kersakne ponan. Jenengan sakniki teko niki lho. Kula ya teko ngenten niki. Iki wis dikersakne karo Allah Taala. Dadi ora enek
kejadian napa mawon sing wonten alam donya menika kecuali atas kodok kodare Allah taala. Ngono. Termasuk wingi corona ditokne ngono kuwi ya aja kok kira kebetulan no. Wis dikersakne Allah taala. Kok saiki corona ilang ganti Corolla. Ngono kuwi ya wis termasuk dikersakne kalih Allah. Dadi ora enek paribasan lek wis urusane kalian niki wau, iki ilmu nafi, ilmu sing luwih ngerteni kita. Sing kita langkung ngertos tentang hak-hake Allah taala, keagungane Allah taala. Ya, termasuk enten godhong ceblok setunggal, ora enek godhong ceblok sitok mawon. Sekian banyak tanaman, pepohonan saalam donya, godhong sing jam saiki engko ceblok pira, ora enek sing ngerti kejaba Allah. Ora bakal ceblok godhong kuwi kejaba Allah ngersakne. Sesuai dengan kodok kodare Gusti Allah. Kabeh ngono. Itulah kejadian. Mula ning ayat 7 nika ayat 7 kita dielingne qul layyusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alaihi falyatawakkalul mu'minun. Layyusibana kul katakan Nabi Muhammad layyusibana ora bakal mboten bakal enten perkawis sing mengenai kita. Termasuk musibah, ora bakal kita kena musibah, termasuk corona atau yang lain, ora bakal kena musibah illa ma kataballahu lana, kecuali lek wis Allah ngersakne. Jadi cara jenengan kula jenengan ora kena corona ngene iki. Aja kok kira mergo ampuhe kita lho, ora lho ya. Mergo karo Gusti Allah ora dikersakne. Paham niku. Engko sanuke malih gumedhe peh aku jan ampuh tenan kok. Liya-liyane padha kena corona aku ora kena dhewe kok. Pancen yo ampuh tenan kok. Iki wong kleru niku. Anane ora kena niku ya mergo dijaga karo Allah, ora dikersakne karo Gusti Allah. Ora kok mergo hebat kita ora. Nggih. Mboten ngoten lho. Mula awake dhewe senden terus ning Gusti Allah. Wis, iki lho. Jadi ilmu nafi itu ilmu yang menjurus ke sana. Kita luweh ngerti. Kita luweh mengenali siapa Allah. Ngono lho. Lek wong lek semakin makrifat kenal, Pak. Alah-alah. Ora ning donya iki ora enek sing diwedeni kejaba Allah taala. Ning ya ora sombong. Dalam atine aku ora bakal wedi, ora bakal enek sing iso nyilakani aku lek kecuali Allah ngersakne. Itu prinsip sudah. Wong lek wis kaya ngono kuwi, dia ndak akan takut, mboten bakal ajrih menyampaikan perkara sing bener. Nggih, mboten bakal wedi, cuman ya dengan cara yang santun. Tetap iki sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis. Jadi lek enek apa-apa ini iktimatnya hanya Allah. Jadi enek apa-apa iku dhek sendene ning Allah taala. Lek wong niku wis ngerti tenan, makrifat tenan, yazidu fi ma'rifatika bidzatillah. Iku ngono. Oh kena enek masalah apa Allah. Balike ning Allah. Lek ora patek kenal kan ora to. Enek masalah titik Mbah Dukun. Ngono obah lho Mbah Dukun. Nek obah titik ngene. Wah, nek bahasa cinta ditolak, dukun bertindak. Ngono kuwi ya. Kuwi lek sing masalah cinta. Tapi kadang enek saiki megel ki ya apa? Proposal ditolak, dukun bertindak. Ya ku walik no. Sendeno ning Allah. Wis pasrah ning Allah. Krono niki wis dadi awake dhewe dadi kaya apa tergantung Allah. Ngoten. Sendene dadi wong iman huwa maulana wa alaihi falyatawakkalul mu'minun. Mestine wong-wong sing iman, lek bener-bener iman tawakale ning Allah.
Mula cuma tawakal iku ya dibahas malih kalih ulama, ora kok pasrah bungkuan. Sing apik tawakal iki kaya tawakalul falahin, deloken petani. Petani kae lek arep nandur pari, pengen panen pari, ya nyuwune ning Allah, tapi pertama ikhtiare golek tanah sing subur dhisik. Bar ngono sukete dilai, ikhtiare lho ya. Bar ngono diparingi banyu, baru ditanduri, bar ditanduri diopeni, dirabuk. Lek enek napa niku wereng-werenge ya disemprot, rabuk malih, bar ngono baru pasrah. Ngono lho. Pasrahi ngono kuwi, ora kok ujug-ujug wis ben ora usah golek sawah sing subur ritek. Pariku tak sebari ning ngarep omah iki ae lek takdire panen-panen, ora kaya ngono kuwi. Nggih. Enek cara-carane. Ngoten lho ya. Wis. Tapi sing jelas keyakinane kudu kita menika tidak mbot napa mawon sing mengenai kita atas kehendak Allah taala. Wis. Jadi ilmu nafek niku Pak, ilmu sing nambahi kita, keyakinan kita semacam itu loh. Semacam itu. Ngoten. Wa af'alihi. Jadi lek wis kaya ngono ki sampai cara genahi ngono, corona mbiyen kuwi ketika akan masuk nang awake wong, corona niku minta izin kepada Allah taala. Ya Rob, napa pareng kula mlebet nang awake jamaah kuliah subuh. Ngono. Kali Gusti Allah, "Jo. Ora usah. Kono sing ra kuliah subuh ae." "Oh, nggih, Gusti." Ya makane sing kuliah subuh selamat. Maksudnya iki ya ngene iki. Lho aja kok kira ngono. Aja kok kira aku jan ampuh tenan no. Aja karo Gusti Allah. Pomo Gusti Allah dawuh iya ngono kenek kabeh Pak awake dhewe, Pak. Ngono lho ya. Jadi Allah. Jadi kabeh teng mriku. Wis. Wa alaihi. Ilmu nafi', ilmu sing saged nambahi pengertosan kita nggih dateng nikmat-nikmate Allah. Jadi ilmu nafi' diantarane malih ilmu sing saged nambahi pengertosan kita, weruh kita dateng gedine agunge nikmatipun Allah taala. Jadi ilmu sing bahas ya Allah kurang. Jadi bendina kuwi nikmate Gusti Allah ning aku ki triliunan. Nggih, ayate wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Cara dijelentrehne dengan ilmu nafi', masyaallah. Lah ya to, menungso iku awale diparingi nikmat jenenge nikmatul ijad. Menungso diwujudne Allah saka setetes mani, barang jamadat, benda mati, mani akhirnya dadi menungso ngene iki. Iku nikmat pertama. Asale saka mani kok dadi wong. Lha ya iku nikmat lho niku. Lek ora dikersakne Allah ora dadi lho. Ora dadi mani ya lho. Lek ora dikersakne Allah ora dadi lho niku. Dikersakne Allah. Nikmat pertama, nikmatul ijad jenenge. Bar ngono sik diparingi nikmatul imdad. Imdad niku nikmat untuk kelestarian. Mula enek bar diparingi wujud, terus enek mripat, kuping, ngene lho Pak. Irung. Lek dibahas kuwi yo dawa kuwi. Ya Allah, saka mani lho. Mani lho ya kok peletik enek irung. Irung ya ning ngarep ya nggone ya. Ya kok adepe lho ya ning ngisor to, Pak. Ngono ki jenengan biyen njaluk apa ora? Kok ya nang ngisor lho, kaya trompet tapi nang ngisor. Cara ning dhuwur ngono kira-kira tadah udan to. Amen pilek ya to. Ya Allah, saka kono kuwi lho ya kok Gusti Allah ki ya Allah. Nggih, terus ndelalah nang jerone irung enek idep ngono ki lho ya. Lho kok iso lho ya. Wis mahami irung tok iso mumet lho. Berarti iso Masya Allah paling ngono tok lho. Ya sambungane irung terus ngono ya teko kono.
Saka kono. Masa iku irung, kuwi sik irung lho ya. Engko terus mripat. Lah ya mripat. Kita lho, ya Allah. Diparingi mripat loro ning ngarep. Ning ngarep. Sing ngono niku enek mripat ning ngarep. Pomo ndak diparingi mripat udo ndahono, bingunge lho njajal merem. Njajal merem, masyaallah. Ndahono petenge rekosane. Lho terus ndelalah kersaning Allah mripat ya kok ning ngarep. Mau mripat ning samping ngono piye? Kuliah subuh tak ngene ya. Maca ora paham, Lah kuwi lho iki lho. Terus akhirnya mripat kita nih lho Pak. Kadang dipikir ngono, apa ning jero niki enek kabel ya? Kok iso lho, lampu niki mawon lho nyala kan ya enek kabel to. Lah mripate awake dhewe kok iso nyawangi lho piye iki? Enek cop-copane piye to iki? Ki lho, kaya ngono kuwi lho. Gaweane Gusti Allah kuwi. Ya Allah. Makane fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhanmu sing endi sing arep kok dustakan. Lho diparing kaya ngono awakmu sik arep mendustakan. Arep ndak syukur. Apa kok kira ecek-ecek nikmate Allah niku. Wah, iku sik mripat lho ya. Engko kuping ya ngono. Kuwi sing ketok-ketok sik ya. Urung sing ora ketok, Pak. Urat alah-alah. Jumlahe apa ya? Iki lho, blok jeruan iki lho, saluran-saluran, kabel-kabel lho apa ya. Otot-otot cilik barang ngono lho. Ya kok nyambung masyaallah ngene. Kayak ngene. Terus engko urat nadi cilik detak jantung. Diparingi jantung, ini bangsa jeruan itu enek ginjal. Yuh. Lah wong jantung masalah titik diring ngene pirang puluh juta lho wisane. Gagak masyaallah. Wis. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Dadi nek pomo gelem ngitung nikmate Gusti Allah ora bakal iso ngitung mergo saking kathahipun. Lho, diparingi nikmat sakmono kae lho. Lah diperintah kon ngibadah salat 5 wektu lho kok mentolo ngenyang. Dadak ngakhirke kadang ora ya Allah, apa ra isin nggih. Makane para wali-waline Gusti Allah itu berusaha memahami ini. Betapa agungnya nikmati Allah neng aku, betapa besarnya perhatian Allah neng aku isin. Jadi ibadah lek ora maksimal isin neng Allah itu para wali murid ora. Allah, aku ngibadah keter Gusti Allah ya ora protes ya. Lek waliullah niku isin, Pak. Mula beliau para wali ngibadah wis maksimal tur setelah itu beliau para wali niku sik iktiraf, ngakoni lek sik kurang. Sebab napa? Wong niku semakin dhuwur derajate, semakin sadar tinggi bales nikmate Allah niki. Tinggi bales nikmate Allah ora enek sing iso nyukupi mboten saged. Mula napa menika termasuk Kanjeng Nabi piyambak niku lho ngakoni. Nggih, dadi Kanjeng Nabi niku muji ning Allah ya meskipun ora iso kama asnai ta'ala nafsik. Jadi tetap urung maksimal senajan Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi dibanding nih karo nikmati Gusti Allah ki ora imbang, ngoten lho. Ngakoni Kanjeng Nabi mawon ngakoni apa meneh awake dhewe. Ngoten ya. Ning ya aja nemen-nemen to ngono. Nah, terus napa menika? Jadi itu nikmat, urusan nikmatipun Allah Ta'ala. Mula enek wong dalam kitab Nasoihud Diniyah. Enten tiyang menika diparingi urip iso ngibadah 500 tahun saka Bani Israil. Lajeng setelah ibadah 500 tahun piyambakipun sombong, rumangsa dengan ibadah 500 tahun dheweke berhak mlebu swarga. Wis iso maksa pangeran aku kudu mlebu swarga mergo ngibadahku 500 tahun. Akhirnya padahal kali Gusti Allah awakmu mlebu swarga kuwi mergo
rahmatku, anugerahku. Tapi dheweke sombong karena rumangsa ibadah 500 tahun itu rumangsa wis berhak mlebu swarga. Akhire kalih Allah taala malaikat diperintahne supados napa menghisab. Jadi ngibadah 500 tahun niku kalih Allah taala dihisab dibandingne karo nikmate mripat loro niku lho, Pak. Kuwi tok. Ternyata wis entek ibadah 500 tahun yo entek. Padahal mung karo mripat loro, urung kuping, urung liya-liyane. Namung binikmatil basor entek wisan. Ayo jajal. Lah apa mau wong niku tetep sombong dengan amalnya, mula mlebu swarga niku sejatine krana rahmate Allah taala. Lek amale awake dhewe iki ora anu nggih, ora cukup tinggi tuku swarga. Jane ngono. Tapi amal niku minangka tandha, ngono lho ya. Wong sing bakal oleh rahmate Allah sing berupa swarga diparingi tandha ning donya dheweke entengi ibadah. Ngono lho. Nika kullun muyassarun lima khuliqalah man khuliqa lil jannah yussira li amali ahli jannah. Dadi tandane wong sing bakal dimulyakne Allah diparingi rahmat mlebu swarga, tandha ning donya napa? Dheweke diparingi enteng ibadah. Mula lek awake dhewe kok enteng ibadah, enteng lakoni perkara sing apik, syukur ning Allah alhamdulillah. Ngono. Alhamdulillah kenapa? Karena kita diberi tanda oleh Allah, kita akan diberi rahmat yang berupa surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi mlebu swarga niku atas rahmat Allah. Wis ngono tok. Jadi awake dhewe niku dituntut ngibadah sregep iya, tapi aja sombong. Kenapa? Justru bersyukur matur nuwun ning Allah diparingi pitulung iso ngibadah krana niki tandha kita bakal diparingi kemuliaan kalih Allah. Wis. Kuwi lho, ilmu nafik iki ilmu sing ngono kuwi lho. Gek model ilmu ngoten niku nggih golek dhuwit apa ya kenek. Mula lek urusan ilmu nafik aja mikir dhuwit. Dhuwit wis ora kenek. Beda wis jalure beda. Bena sama wasumur sat. Ngono kuwi. Ngoten niki. Ilmu nafik ngoten niku, Pak. Wa ta'rifu bima amaraka bihi min ta'atihi wa nahaka an maksiatih. Ilmu nafik niku ciri-cirine malih ilmu sing saged ndadosaken kita ngerti perintah-perintahe Allah. Ana perintah-perintahe Allah apa ya? Ana dilampahi. Wa nahaka an maksiatih. Ilmu sing ndadekne kita ngerti, wah iki larangane Gusti Allah kudu tak doi, wah iki perintahe Allah kudu tak lakoni. Iki lho ilmu nafik. Daten. Wa yurisuka zuhdan fid dunya. Ilmu nafik niku ilmu sing ndadosaken kita langkung zuhud dateng donya. Zuhud niku makna asline kan lek makna pesantren zuhud iki tapa donya. Ning aja kok kira wong zuhud iki wong tapa semedi ora. Zuhud tapa donya iki maksude tarku khuluwit qalbi anid dunya. Napa? Khuluwul qalbi anid dunya. Nyepekne mengosongkan hati dari kecintaan kepada dunia. Ngomong iki ya rada angel, diomongne penak dilakoni ya angel ya. Jenengan cara ngene iki duwe sapi 5, terus sapine mati loro ngono susah apa ora? Kok padha ya? Dadi zuhud kuwi Pak ya. Zuhud niku khuluwil qalbi anid dunya, mengosongkan hati dari urusan, dari kecintaan kepada dunia. Itu namanya zuhud. La khuluwil yad, ora kudu
menyepikan napa niku menyepikan awak saka donya mboten. Karepe ngene lho. Dadi wong zuhud iku kadang sugih iso. Aja kok kira wong zuhud iki melarat-melarat tok aja. Wong zuhud niku sasarane ati. Ngoten lho ya. Sasarane sing penting atine mboten kedonyan. Senajan dohire sugih, pabrike selawe, mobil Alphante 20,5 misale. Terus apa neh kono? Tambake 50 duwite ning bank triliun misale. Tapi kok belas ning atine iki ora tau dipikir, Pak. Pokok enek wong butuh misale fakir mesin nyoh. Wis ora tek dipikir. Belas iku zuhud. Zuhud itu mengosongkan hati dari kecintaan kepada dunia. Bagi wong zuhud, numpak odong-odong karo mobil Alphard rasane padha. Ora kok malih lek Alphard malih gedindase, lek odong-odong malih cilik ora. Wis bagi dia wis padha. Tapi ngene iki diomongne kan penak. Dilakoni kan yo angel to, Jajal to. Mula para wali iki ngono kuwi, para wali zuhud, Pak. Ini zuhud. Lah nek ati, nek donya, lek napa zahir ndak apa-apa. Wong zuhud iki aja kok arani wong zuhud ora nyambut gawe, salah lho ya. Zuhud iki ya nyambut gawe. Krana apa? Nyambut gawe, golek rezeki sing halal kuwi wajib, kuwi lek wong zuhud ketika bekerja niate mung ibadah. Cara budal neng sawah nandur, ya nandur, wayah nandur tolabul halal. Bismillah niat ingsun ngibadah neng sawah. Yus wayah nandur ya nandur tolabul halal. Cuma bedane wong zuhud karo wong kedonyan, nek umpama arep panen kok kebanjiran, nek wong zuhud ora patek susah, ya biasa ngono ae. Cara guyune guyu, ora kok guyu susah. Tapi lek wong kedonyan guyu mergo rada stres. Ngono kuwi. Lah itu bedane. Ngoten lho ya. Dadi mula dungane teng dzikrul ghafilin ngoten niku. Allahumma ja'alid dunya tahta aidina wala taj'alid dunya fi qulubina wala taj'alid dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jadikan dunia berada dalam genggaman telapak tanganku. Wala taj'alid dunya fi qulubina, jangan biarkan dunia masuk dalam hatiku. Maknane napa? Wong zuhud kuwi senajan dohire guprat donya sugih dan sebagainya, tetapi nek atine niki mboten duwe kecondongan kepada dunia, maka dialah orang zuhud. Jadi wong zuhud itu aja kok kira mesti melarat. Wah, kayak pakaiannya compang-camping wonge zuhud, pret. Zuhud apa? Sik to. Zuhud lan ora ki aja ora kok delok saka penampilan lho ya. Beh, wonge kok keren, penampilannya keren, mobile apik, wonge kedonyan. Aja muni ngono. Du kedonyan ora iki ora tergantung penampilan dohir, tapi atine. Lagi sing angel teng mriki. Mila wonge ora kita ndak iso ngerteni orang lain zuhud apa ora iso, sebab kita ndak roh atine wong, tapi kita bisa mengetahui apakah diri kita kedonyan apa mboten roh. Ngoten lho ya. Wis, iku zuhud. Dadi intine wong zuhud kuwi khuluwil qalbi anid dunya, sepine ati saka donya. Wis cara gampangan ngene lah. Awake dhewe sakniki usahane napa? Misal kula ngingu iwak, oh nggih. Terus pripun telase pakan pun kathah. Lek umpama misale kok enek sing padha mabuk mati-mati utawa ora panen kebanjiran, awakmu stres mboten? Wah nggih, ya berarti sik kedonyan. Sik kedonyan. Nggih. Ya kecuali lek mikire ngene, beh lah kula sejane mboten patek susah, cuman susah kula niku ora kenek tak nggih nyaur utang. Mula nyambut gawe iki ya sak kuwate ae aja meksa.
Mula wong bisnis barang ya ngono lah. Duwene ngene ora usah dadak wong arep bisnis dadak utang bank lho nyang apa. Jagane engko panen ra panen ngelu-ngelu mangke. Wis to usaha iki sak mampune. Ngoten. Dadi cara ora panen ora hasil ora patek susah ngono lho. Ngelatih dadi wong zuhud ngono kuwi. Aja sampe puwo-puwo modal dadak utang-utang sing enek bungane karepe dinaknik ngene jeglek. Ayo. Ha iki to wis ngoten niku. Lek kula ngono latihan dadi wong zuhud. Wis pokoke urip apa eneke wong urip ra suwi kok. Nikmati yang sudah ada. Terus niki lek nyeritakne wong dadi wong zuhud niku intine mbuh kuwi melarat, mbuh kuwi sugih, iku ora peduli. Sing penting atine. Atine ndek enek kecondongan kepada dunia. Artinya ngeten, misalnya waktune zakat, ya wis ringan mawon iki perintah Allah, jebret selesai. Ora tau mikir, "Beh, iki dhuwitku sakmene, engko lek tak tokne nggih zakat lak yo karek sakmene." Malih entek. Lho iki wong kedonyan ngono kuwi. Duwite enten, tapi kemudian misalnya enek fakir miskin, wis pirang-pirang dina ra mangan eruh. Lah ngono kuwi lek cara wong zuhud mesti dengan melihat ini berarti Allah maringi dalan aku golek kemuliaan sedekah. Ya wis blek, ora tau mikir. Tapi nek wong kedonyan mikir, "Beh, dhuwitku sakmene kok lek tak ngene kuwi ora genep lho malian." Lho padahal cara penghasilan setiap hari urung mesti sakmono lho. Akhire dawa. Lho wong kedonyan ngene iki. Wong kedonyan. Itu untuk ngetes sederhana apakah kita itu kedonyan apa zuhud. Ngoten menika. Dadi wong zuhud iki nyahnyo. Kadang wong zuhud ora kudu sugih lho. Mboten lho. Dadi kadang penghasilane namung sekedhik, tapi nggih niku wau, dhek pun mboten mikir. Bahkan enten satu kisah wong zuhud lan wong pinter. Ketika dia golek penghasilan, Pak. Jadi nyambut damel niku lho, diniati ibadah, lek wis oleh cara turah saka keluarganipun nggih. Turah nggih ngopeni keluarga langsung ditabung. Tapi tabungannya ora neng bank, tabungan akhirat. Langsung disedekahni. Jadi golek peras keringat banting tulang, setelah cukup kangge dia keluargane langsung ditabung akhirat. Tabung akhirat, fakir miskin, yatim piatu, bangun masjid, ngono kuwi tabung akhirat. Iki ngene iki lek kacamata dunya wong goblok. Lho dhuwit kok diguak, tapi kacamata akhirat wong pinter dia. Duitnya ditabung ning akhirat. Yes. Iki orang zuhud yang dipikir itu. Mula orang zuhud menika adalah orang yang manahipun sepi kecondongan saking donya. Paribasan cara dheweke awake niku duwe bondo, niki ora ndadekne sombong, tapi nek awake ora duwe, atine mboten gresah. Itu diantara ciri-ciri orang zuhud. Kemudian cirine malih orang zuhud, urusan dunya tidak akan bisa mengalahkan urusan akhirat. Iku kuncine. Masya wong niku nyambut gawe nggih. Kok wektune salat kalau orang zuhud mesti leren nyambut gawe ini kangge salat. Iku diantara cirine. Kok enek wong ngaku zuhud, aku ki zuhud ora patek mikir donya, tapi ketika bekerja neng gene dhewe lho. Krungu azan kok panggah nyambut gawe ora ndang metuki ora mbang nyembadani panggilan azan, kok ngaku zuhud, fahuwa pret. Pengakuan tok kuwi. Pengakuan tok. Kalau orang zuhud tenanan, dia bekerja, niatku bekerja adalah untuk ibadah, saiki aku ditimbali Allah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, aku kudu nyembadani panggilane zat sing maha kuwasa, Allah subhanahu ngono ditinggal kabeh. Lah kecuali
lek nyambut gawe ning ngene wong sing enek aturan, engko salate jam sakmene bareng-bareng lek ngono ya patuhi aturan menika krana awake dhewe nyambut gawe ning ngene wong. Tapi nek kita nyambut gawe ning ngene dhewe, bebas kita untuk melakukan napa mawon. Sak ciri orang zuhud ibadah napa niku urusan dunya tidak akan bisa menghalangi dia untuk ibadahnya kepada Allah. Iku cirine. Ciri sing paling ketok niku wau. Nggih. Mula muga-muga awake dhewe didadekne wong zuhud senajan sugih. Allahumma. Ngono ya, zuhud senajan sugih. Wis. Wa yubsiruka bi uyubin nafsik. Nah, cirine ilmu nafek malih adalah ilmu sing nambahi pengertosan kita kepada kekurangan diri kita. Gila. Metani bape nek napa niku ilmu nafek niku metani awak-awak kita. Aku ki lho piye ya? Kok elek men aku. Nyapa? Lek tanggaku oleh nikmat aku kok seng ngono. Oh berarti loh, tapi lek sadar ngono ki apik lho. Aku ki lho, nek tanggaku sukses, aku kok seng ngono. Aku kok pegel kok ora demen ya. Oh berarti kan elek atiku iki. Aku ki hasud. Loh. Ilmu nafek niku ilmu sing iso ngerteni ngono. Lek atiku ki bener, mestine lek tanggaku oleh nikmat, aku ya melu seneng kuwi ya makhluke Allah. Kabeh menungso ki dulur kok. Nggih. Dulur. Lah, tapi kok aku ki lho, nek kancaku oleh nikmat, aku kok malah susah ya, kok malah seng. Oh, berarti aku ki ndak beres atiku. Lah iki lho. Akhire lah berarti dia paham ngeten iki dalam dirinya ada ilmu nafek. Enak ilmu nafek. Lek wis ngono, dia akan berusaha piye carane supaya rasa hasudku ki ilang. Akhirnya ditambani dhewe. Ngono lho. Iki jalure ilmu nafek. Wa yubsiruka bi uyubin nafsik. Dadi sing ketok niku eleke awake dhewe ora eleke wong. Iku lek ilmu nafek. Tapi lek ilmu sing ora manfaat, sing ketok eleke wong, eleke dhewe ora ketok. Ngoten ibarate ngoten gajah ning ngarep mripat ora ketok, tapi semut di seberang lautan ketok. Itu gambaran pandangan orang yang buruk. Tapi kalau ilmu nafek mboten, wong niku nek kedelian ilmu nafek, dia ndak akan sempat nyawang eleke wong, ndak akan sempat. Dia sibuk nyawang eleke awake dhewe. Bi uyubin nafsik wa afati a'malik wa makayiti adwik. Ini ciri-cirine ilmu nafek. Wes. Wa hadzal ilmu menika sabitun minal kitab was sunnah. Ilmu niki ini terdapat dalam kitab Quran, hadis dan para kitabnya para ulama. Termasuk kata Imam Ghazali waqad jama'al Imamul Ghazali kata Imam Haddad waqad jama'al Imamul Ghazali fi kutubil azimah al-qadri al-kabiratil khadri indaman lahu basirah fiddin. Nek jaran-jaran fit dunya to. Mulai bener nih fiddin. Kok roh aku tak sawang ketok lho. Basiratun fid dunya, basirah fiddin, Mas. Dados termasuk ilmu sing mengajarkan ilmu nafek ya Quran, hadis, kitabnya para ulama akhirat, termasuk kitab-kitab Imam Ghazali, Pak. Iki Imam Haddad lho ya. Iki lho hebatnya kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, kemudian Bidayatul Hidayah. Ya, itu kitab Imam Ghazali, itu Azimul Qadri, diakui oleh Imam Haddad. Jadi kitab-kitab Imam Ghazali sing niku luar biasa. Rusukhun fil ilmi, kamalun fil yaqin. Mula fawadhif ala mutalaatiha. Mula lek saged istiqomah mempelajari kitab-kitabnya Imam Ghazali. Sing paling spektakuler Ihya Ulumuddin. Tapi ini gede banget. Kemudian diringkes Minhajul Abidin. Kemudian enek Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah alhamdulillah sampun kita khatam nini kok.
nika riyen. Iku termasuk kitab-kitab yang luar biasa. Termasuk kitab niki wau Nasoihud Diniyah lil Imam Haddad. Kemudian ada kitab Risalatul Mu'awanah yang sekarang kita pelajari. Kitab-kitab menika sedaya berisi ilmu nafi' bagi orang yang memang duweni basiroh peninggal ati. Tapi nek wong kedonyan ndak akan seneng ngaji kitab ngeten menika. Karena jalure ora padha, ngeten nggih. Tapi wong sing ahlul akhirah, ahlillah dia akan remen. Karena ini kitab menjelaskan tentang ilmu nafi'. Mula fawadib ala mutalaatiha, istiqomah ngaos kitab-kitab sing mengajarkan ilmu nafi', ingkanat laka himmatun fi sulukit thariq, nek panjenengan kepengin estu duweni semangat cita-cita, kepengin menempuh jalan wusul datang Allah, belajaro kitab-kitab sing mengajarkan ilmu nafi', wa raghbatun fil wusul ila maratibit tahqiq, nek panjenengan estu demen sampai pada derajat inggil, maka belajar kitab-kitab sing mengajarkan ilmu nafi'. Termasuk kitab Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali. Waqadin faradat al-kutub al-Ghazaliyah min baina kutubil muhaqqiqin minas sufiyah bil jam'i wa tahrir. Dan sungguh kitabnya Imam Ghazali niki napa niki punya spesial dibandingkan kitab-kitab ulama ahli tasawuf yang lain karena mencakup segala komplit lah istilahnya. Tahrir benar-benar disusun dengan riyadhah. Bahkan Bapak sedaya nggih, Imam Ghazali Pak niku ketika beliau akan menyampaikan menulis dalam kitab beliau hadis. Meskipun menurut ilmu dhahir ini hadis Nabi, Imam Ghazali seistikharah. Sadurunge nulis salat 2 rakaat. Salat 2 rakaat. Bar salat lajeng hadis kala wau yang akan ditulis diambung, kok wangi ditulis. Sampai koyok ngono riyadhoe, Pak. Nggih. Lah awake dhewe saiki njajal karya tulis wong saiki apa ya ngono? Arep nulis di salat dhisik di istikharah. Ngono apa ora? Oh, ora kesuwen. Maka napa asare nggih benten. Lek kitabnya para ulama mula malati lho. Mula kaya ngono kuwi sing dadekne setiap akan nulis istikharah. Salat 2 rakaat nyuwun ning Allah. Muga-muga sing napa niku ilmu sing masukkan dalam hati ini sing manfaat, sehingga apa yang keluar dari tulisan ini apa yang ada dalam hati. Mula dawuhipun makharaja minal qalb talaqahul qalb, apa yang keluar dari hati akan diterima oleh hati. Ilmu kuwi lek metune saka hati, maka yang bisa menerima ilmu itu adalah orang yang atine niki wau sambung. Kadang bahasane ra karo-karon rapate apik, cuman kalau napa yang disampaikan itu keluar dari hati, pasti hatinya orang-orang yang mulia akan bisa menerimanya. Tapi kalau ucapan itu keluar hanya dari lisan, apik ya kaya apa, maka ya yang akan menerima mung kuping, liwat tok, mlebu saka kuping tengen, metu saka kuping ki wong ngono bablas angine. Tidak akan ada asar. Beda dengan kitab-kitabnya para ulama. Ngoten lho. Jadi kitabnya ngoten. Kitab ulama niki khusulit taksir fi zaman qasir, termasuk kitab Imam Ghazali. Meskipun napa niku mempelajari hanya sebentar tapi pengaruhnya luar biasa. Wis donga dina kowe, mugi-mugi kula jenengan sami oleh barokah. Nggih. Oleh barokahipun Imam Haddad, barokahipun Imam Ghazali, barokahipun para ulama-ulama lintunipun, sehingga kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, kita keluarga kita tiang-tiang sing kita tresnani, mugi-mugi pinaringan kemuliaan fit dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina,
Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina, Allahumma rzuqna ilman nafi' amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katen kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih, benjing ingkang ngaos Gus Asin ya. Jadi untuk kemis Gus Asin. Cuma kula dereng ngertos kitabe tafsir apa Minhajul Abidin. Penak ya nggawa luru wae.